Kanggo sing duwe lagu Noksani. Iya. Yeah. Kanggo ngurmati Mamai Apis. Ada geblengkan ganteng kak kita bari Papai Apis mah. Yeah. Ayo. Kanggo Mamai Apis spesial. Mamai Apis yang punya lagu. Cici kurang lurus sing kaya apa wadon kanggo bandingan sing kalah ditinggal mia asik mama abis mama abis mama abis mama abis mata neringas baik asik beli kenan deleng bokong bokong tembok sasah baini wadon asik yang deleng sing radam sapa kono gemblengkan ganteng gah edi asik milihkan apa milih edi yang punya lagu Putra Putri Brawa hadir bosku ya yeah. Kang Endar Bang Codot, Codot. Putra Putri Brawa amon milihkan los kandek ikhlasan alasan teman namun mil kakak kula wis di ada anggo mama abis judul lagu mama abis kelasih wong ayu ora mikir beli payu ilang wong siji sewulanang cingete alah apa perlu kulas lingkuh iruan kaya nang edi ale enda berkita bae sing selingkuh kulak masih payu matane ringkas bae kaya sapa rikena dalang bokong bokong tembok sasah bae ni wadon yen deleng sing rada mlesno gemblengkan ayu gah kita milihkan apa milih kita Putra Putri Brawa dilanjut bosku Lumiat Teman yang punya lagu Siti. Iya tuh jadi Putra Putri Brawa jare ma Lumian demen Mimi Siti je. Iya terima kasih. Terima kasih Putra Putri Brawa. Namun milihkan los kanteng ikhlas sakit mari sing kakak kula wis diadang adang diadang siapa? Adang wewe buka tukang cilok adang Bang Codet di payang jok Bang Codet mau di padal kula si wong ayu ora mikir beli payu ilang wong siji sewulanang sing enteni apa perlu kulas lingkuh kiruan kaya sampean supaya kakak ewuru kulaga masih payu mata neringas bae kenan deleng pokok mamai apis sasah bae ning wadon yen deleng sing radam lesno gemblengkan mama apis ayo
ayugah kita milih kan. Iya, kanggo calonku apa milih kita? Bapak Warhadi alias Kadut. Iya. Terima kasih, mohon maaf.